Agustin ke daerah Tumbuk Renteng Turen. Oke, kita ikuti perjalanannya. Monggo foto. Alon-alon Mbak kan sih sakit nih, selangkangannya. Sambalin di gak kari ya? Jabang bayi sampai ke susu-susu. Bilang nih. Barangnya sanap manu mawon ah, di mobil lah. Amputasi mah. Lucu nih arek isine. Silakan Dok, iya Dok. Dan kuning arek e. Tak dung tak. Oke. Arek kok kuning bersih. Nggih. Wong aku arep tuku gas pisan bangun bolak-balik. Oke. Nah, Mbak Titi. Balai desa, oh Tumbuk Renteng ah. Berarti lewat perapatan ya? Maka dari itu kegiatan powerful yang bisa dibanggakan. Dia juga menambahkan ada soal dibully. Sudah sampai guys di rumahnya Nyonya Agustin di daerah Tumbuk Renteng. Oke. Nggih. Oh. Enak ya, jan wong boleh mantu enak itu kan. Sampai orang sandalan. Oh, nek kebon jeruk lah ndek kene ya. Ya ampun. Lester lawas ngene iki lho adem, Mbak. Coba ndelok kamare. Yo, ya apa? Sama koyo ngene iki. Mangke Mbak Agustin ten pundi? Ini Mbak. Betul. Mriki. Mriki mawon masih baru semua kayaknya. Jadi masih ditata. Ayo pundi? Nwengking mbok menawi. Niku wau. Sosol kok pun wasel niku niku jenenge mriko mbeto mobil. Lajeng pangestu. Iki rupane masak arep nganu, brokowana. Ampun. Oh, sampai wonten. Mantun. Mantun. Sopo iki? Mangke lek seumpami ten kamar lampune ditambah enggak teh? Soalnya kurang padang pol. Engko lek ning mriku Mbak Agustin kan sik rada loro anu nih pagi saat lek nih teko son kok kerengkelan. Ya beri ambek lho. Nggih, kula nggih sopir kok. Nggih, kok nggih mriko aku catet iki mangkok ngoten alea. Anu, tutupe. Kerodonge wonten. Wonten. Oh iki bapake. Nggih sampun. Sampun niku teng ajeng. Nah niki lah anu nggih weteng. Anget kok gak mundak bote.
Ikut dong ini. Aduh. Riku ah. Riku napa mriki? Dari ibu mriki. Dia. Gitu kok sing lanang. Kesabaran masak ndek kono ya. Lah nggih. Wis, gak kerasan ndek Bu Cici. Wis minta pulang ya. Teko lahir. Wis. Lah sing dikadosi kamu sini. Masih pakai apa? Pawon. Isik tradisional kompore. Wis gawe kayu ngoten niku lak luwih sedep anu nih. Rasane. Lho sampean pun wis penak ya, wis anget. Penak jogane adem jaman biyen. Penak kan griya. Matur nuwun kula badhe netepaken lakon. Wis sepurane ya Mbak ya, selamat ya teko lahir. Ngapunten nih. Harian lah. Sampun netepaken lakon ten griya. Kula nyuwun pamit. Ini Bapak Emang ya. Oke, sudah selesai kita mengantar ibu dan bayi dengan selamat. Saya akhiri sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.